Rena Kansa semoga campur sari dinar budaya masuk deh. Yuk diajeng monggo diaturi ngidam sari. Pak Yanto ngangge bawa Mas Yanto. Mas Lulu. Mas Yanto. Alah, aku nek awar Mas Yanto iki lho. Lah. Sek suwo mangat aku ngono. Duwo ngayu. Lah nek iki manuke Kaji Mustari. Ngono muni. Ya yo dhewe kok mon. Pepujane hati. Sik tak takok. Manuke bose piye? Ora dipakani ya ora muni. Ora muni. Wis seminggu ora dipakani. Kaya ngene wong nandang asmara. Ngene iki Om Juwanto ya. Ngene iki pira nggih? Murah Om, wis karo bola dhewe engko ning Sekuro Srobyong. Tanggal 43. Wah, cilaka. Sak grup ngene iki 500.000. Yo ping. DP-ne. Apa temu aku dhewe duh dewa Jawata welas sono mringwa mami besok kapan kasembatan cecek lan wong ayu pimpamno nira nakodo tanpa prau sasat saraten pepetri ngedam saryas moro Terus aku ngetes sing genjur ngo dung dung dung. cengkok ndi ki mau? Yo Semarangan gua. Monggo Mas Yanto. Monggo Pak Yanto. Mas Yanto. Noket po ijinan joget ditabui. Dam sari apa pasne mergi wong ateges aku kang bakal liwati sitek sini kang loko sono janji prasetyane karo sora
Nduk. Iya, Mak. Lho, jam pira wis limbukan? Enak tenan suarane Mbak Yumu ya, Nduk. Iya, Mak, wis digosok karo Kang Heri kok. Ngono. Gazeng yo, Mak. Karo pentil duren. Ngono, Mak. Iya. Pak Sas. Iya. Limbukane kan ngono. Ngosos sithik. Nek dalang tembong piye? Yo. Yo. Dalang tembong ngono. Yo kuacel aku nak tunggu. Yo, Mak. Nek dalang iki. Ya. Rada mineng sih nek. Iya nek dalang tembong ki engko sindene rak mulih kabeh nek dalang. Ngono. Heeh. Nggih, menika minangkani yo feelinge yo pas. Om Juanto, batak buka kok ndelalah lagune mak pecungul ngene. Kayak feeling ket mula yo sejoli terus kok. Lah ngene iki sak bawane sak langgame yo abang. Yo abang, engko gampang ditransfer lewat rekening. Listrik token maksudnya. Lanjut. Dinar budaya campur sari Mansode. Ngibe nganti miring-miring, joget nganti ngolet-ngolet. Wah sejo. Lanjut ke mawon, semoga. Matur suwun sanget diajeng Rena nggih. Menika Pak Kaji Mustafa